ing wengi iku nalikane aku bisa ketemu tapake sirahmu pamit aku pamitmu balik ing kutamu sepi ning ati nalikane sopo ngerti sing turu kae dadi melek. Lah tenan ta melek kandhani. Wis nonton ketoprak karo ngono mang gak nggowo bantal sih sana yo. Jane wis ora ketang penontone wis rada arang-arang ora masalah. Melu melekan sedina sewengi muput. Wonten dalemipun Bapak Pak sapa calali aku mang Pak Rasman. Pak Rasman karo Bu Ragini. Pak Rustam. Kowe iki ya lali anggere ngomong ae. Tiwas tak nut jebule kleru. Nggih kuyana. Lah kowe iki tak tut rumahku kowe sing eling lho. Eling apane wong aku melok gemeter. Kok gemeter kena apa? Nek aku ngono ora gemeter, aku malah semangat. Wong Gwendeng Wahyu Manggolo iki panggunge delok ngarep kaya panggung dangdut. Wah, aku wah tak ibaratke kaya konser nae. Aku metu terus kok samping nae. Iya. Heeh. Aku gemeter perkara gong mangan. Ya Allah. Jebule kowe gemeter iki mah perkara urung mangan, Pak. Lah piye tangi turu ape mangan malah ndungu kabar. Kabar apa? Jaluki lakon-lakon agama. Mang lo. Ya ora apa-apa to dijaluki lakon agama. Lah dijaluki lakon agama kowe kok ketoke malah susah iki jane perkara apa? Ragini ora roh judule. Mbok ragini, pokoke mok muni tok. Sing penting lakone kulo sing ambeh bantah terus ning kalah ngono. Iku lakon apa aku tak pikir. Ambeh dadi apa? Sunan bungkusan kudu mbok. Sea. Sunan kok mbok mbok padakno jajan sunan bungkusan iki ana sunane bungkusan niku. Lah nek gong nek bar ndara terus dibungkus wong sunan bonang. Oh ala Sunan Bonang
Neng yo jombo beda ke karo gong to panek gong ki bonang bonang gong bar diadai dibungkus rapopo. Lah no Sunan Bonang kok terus mbok bungkus. Loh, lah koyok pindang sing dibungkusi ngono kae malah. Berarti kowe yo ngrungero. Najane bonang gong iki ana artine ana karepe. Mulane sebab apa gong nek bar terus diadai dibungkus sebab e? Yo ana filsafahe ana karepe mergo gong iki kanggo siare Rama Sunan Kalijaga iki yo nganggo gong nganggo gamelan. Lho, mosok? Lho, alah. Iya piye? Jaman biyen iku ndekne ngedekno ning gone pondok Kadilangu. Heeh. Iku yo siar agamane Islam. Iku siji nganggo gamelan terus diiringi kadang ledek tayuban yo wayang yo klebu ketoprak nek jaman biyen iki sendratari. Ngono ta. Lho, jebule bonang mbiyen yo digawe siar agama Islam ya, Pak. Gong gamelan iku dienggo agama apa nggo siar agama Islam. Mulane mak ragine iki mesti njaluke sing berbaur Islam. Wah, hebat tenan luar biasa. Pak Rostam iki mau sore ya wis do seneng-seneng karo anak-anake, dulur-dulure. Heeh. Makani pitik nganggo duit receh. Iku adat ya, Pak. Mosok adat kok makani pitik nganggo duit tik. Iku jenenge adat daerah kene. Iku mah ngono pitik kloloten tak godhok malah metu atusan cilik sakmene. Nyekel jago iku jenenge. Jagone ucul tapi piye. Dancen ngono kok, anu to nggendong pitik karo dipyur-pyuri beras kuning to. Udan ta apa kok dipyuri beras kuning. Biasanya akeh-akeh kan ngono to, Pak. Maksude iki panjenengane Pak Rostam karo Bu Ragini kuwi syukur karo ngersaning Gusti maringi apa jenenge bebungah karo cah cilik-cilik kawujutan duit receh ki mau bukan terus wonge ki anggak kemelak kuwi yoga. Ning kuwi kanggo pralampito nggo menehi utawa bendo melu seneng-seneng mergo duit iki yo ana karepane. Duit kuwi DUIT doa usaha iman dan takwa. Mergo-mugo sarana takwane panjenengane sak keluarga wa insyaallah kajate dina iki nikahane putrane sing ganteng dhewe entuk widodari sing pol ayu dhewe insyaallah bendang entuk kae jarene nek wong ngandani golekan kencana sing iso tata jalma mbesuke bakal menakno keluarga iso ndedonga karo wong tuwa kabeh. Iki bengi iki kok tuwa tenan kowe? Lho aku wis kanggar tuwa tenan bengi iki. Pinter aku angger bar mangan daging kekot-kekot ya wis ngene iki. Daginge ae kena dinggo pralampito. Sebab apa sak piring kok dikeki 7 kethek. Dagingnya iki mang 7 kethek. Tak hitungku 5 piring iki 7 kethek kabeh. Lho kowe iki bakul daging mau dagelan kok ngitung daging banget. Wah, iku berarti gak roh telaningan sing mlebu rono mau. Lah aku urung uman kok, Pak. Urung uman apa wong sak piring entek ning jejer ramono pirang-pirang piring iki ndak dadai plastik tapi ya cah aku ngono malah. Iku tak delok iki dagingnya 7 kethek. 5 piring iki tak delok iki 7 kethek kabeh. Oh, 7 kethek ya. Lho iya. Lah kok ana pralampitone perlambange kuwi daging. Tegese daging iki ndadani geng. Iki gegengan apa wae sing bakal tumeka ning keluargane Pak Rustam karo Bu Ragini iki bakale sirna. Ngene iki lho aku senengku kok kowe iki, Pak. Ora mbok rabi. Lho. Lah aku umpama kelakon rabi kuwe ayo malah bahaya to Pak, terjadi dua ape to malah. Apa? Lah lanang padha lanang. Terus dak yo pentung-pentungan. Nek terus pe ngono ora apa-apa, kuwatir ku nek terus dileh duate. Apa duate? Tonyol-tonyolan. Iku lanang padha lanang bahayane wedok padha wedok. Apa? Duaka. Apa? Kokop-kokopan.
mulane panjenengane iki menehi sak menehi iki nganggo perlambang. Oh, nganggo perlambang. Contone kaya gong tak kandakno Rama Sunan Kali biyen iki siare nganggo gong utawa gamelan. Kadang ana tayupan kan diarani tayup maksiat asline salah. Oh, salah. Tayup iki ditata ben guyub karan gelemon apa jenenge tayup iki klebu perlambang. Tayup iki saka kalimat toyiba. Toyiba kuwi kebagusan. Mulane nek joget mesti tangane nganggo ngene mbuak sampur. Wet sampur dibuak iki tegese mbuak sengkolo. Sampur sampurnakno uripmu terus jogetane tangane ngene. Ngene. Alif lam lam ha. Allah. Mulane nyampurnakno uripe manungsa iki dumadi saka ngersaning Gusti utawa ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Wah nek iki aku jelas ratuk tenan, Pak. Ratuk wong kowe jek endik wong menek kadang jeblok. Iki ilmumu lho banget dhuwure lho iki. Lho iya wong ndek ngedinggo antena parabola sambar mbledek. Dadi samu barang apa wae iki kok satu sambar mbledek iki luwih critane. Lho, maksudnya dhuwur iki dhuwur ilmumu. Kabeh iki kenek dinggo tengeran ilmu ditularno karo dulur-dulur kene iki salah siji mbuka pintu swarga utawa dalaning swarga. Siji ngamal syariah, loro ngilmu sing bermanfaat. Kowe duwe ilmu sing bermanfaat mbok tularno karo dulur-dulur kene, insyaallah dinggo bakale kowe entuk ganjaran sing gedhe mbuka dalaning swarga. Sing nomor telu budi pekerti kang luhur. Sing nomor papat dungane anak kang soleh. Iki dalaning swarga. Berarti padha karo ngantene iki, termasuk ngantene bengi iki ya padha karo mbuka dalane swarga, mbuka dalan loro. Siji dalan rejeki, loro dalane bayi. Lho, sing bayi piye to? Ya barokah kok bayi. Siji dalane rejeki, loro dalane barokah. Berarti padha karo sing sampean kandhakno. Termasuk mbuka lawange swarga. Lah mulane iku wah hebat ya, Pak. Kaya gamelan, contone gamelan apa? Sing pisanan biasane iki mesti kendang. Kendang. Lho, pancen kendang ki utama. Wong bojone kendang iki nek karo pengrawit liyane wis beda. Nek pengrawit liyane iku umpama duwe anak, ya toh bojone arep lairan ngono kae. Yeah. Paling buka siji, buka loro. Bojone tukang orjen paling buka loro, buka siji. Padha. Ning nek bojone kendang gak? Kendang. Buka sithik jos ngono mesti. Iya. Iki maksudku iki kendang iki kanggo apa kok buka? Maksudnya kendang iki kendang kanggo ndalani kanca-kancane. Dadi muram mukal panjak kendang mesti bathuke mlenas. Sebabe apa kok bathuke mlenas? Tre ora tukul rambute sing arepe. Lah iku wae. Ra iya ya, Dik. Eh, panjak kendang mesti bathuke mlenas, ha? Lho, brondol. Mergo apa? Mergane. Wis gak duwe trek duwene brondol. Ngono. Iso ae. Lah iku. Dadi kendang. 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 Nah. Iki unine piye? Unine piye biasane? Tak delang. Tak delang. Tak delang. Tak tungtung. Kok iso tak tungtung? Tak tungtung iku apa? Asolole pedot ora ngono. Tak dudung. Tak delang. Deng deng deng. Tak dadang. Deng boh. Deng. Tak delang. Deng deng. Aku ora ngerti ya mbok warai to. Mulane kowe menawa tak kandhani. Tak aku tak nirokno. Tak. Terus Pak. Tak delang. Deng deng. Tak delang. Deng deng. Iku mesti bukaan kendang. Berarti telake tak tegese tak kuwi tak kono tak kene tegese kabeh wae sapa sing ndungu iki ndang gagenan rumaket deng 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 kuwi ijeh sedeng tegese ijeh sedeng iki masjid utawa langgari ngono masjid to hebat
kon ngibadah. Sing ngongkon sapa? Ora ana wong ngongkon. Ngibadah ora gumantung rasane karepe dewi. Ngono. Lah ana masjid kotong mau? Ana masjid kotong ya didol lho. Wong edan. Wong edan niku tegese masjid tak didol. Lah kiku ya aneh. Tegese masjid kotong ya mesti dikon ngibadah. Kon sembahyang. Gak kon nyolong karpet karo ampli. Pak tak delah. Ngono iki mesti mergo apa? Kendang iku kanggo ngawiti utawa kendang kuwi tukang nyangga dulur-dulure kiwa tengen. Oh, berarti tukang kendang iki tukang nyangga dulur-dulure kiwa tengen. Engko nek wis kendangmu ni tak delang deng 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 terus sing waki kemronyong iku ya sonan sing dibungkus iku mang. Bonang terus munine nang nung nang nung tung tung gleng iku nek ngawiti lancaran. Oh, tegese lancaran kuwi nek wis dijak panjak kendang lumaku bonang sing nyasake dalan ben lancar lakune nang kono nang kene insyaallah ora ana alangan apa-apa. Amin. Amin ya robbal alamin ya Allah. Terus dibaca iku dibacutno karo apa jenenge saron. Saron sebabe apa kok diarani saron? Sebabe mergo ora peking ngono. Dadi diarani saron. Parasetamol. Kok parasetamol ku? Ya wis suwe ah, Pak. Iya, nek saron iki dudu peking. Nah, iki kan ana karepe dhewe. Peking dhewe, saron dhewe. Nah, anane diarani saron. Sa karo ron. Sa karo sa. Sa. Sa kuwi ayo sekabeh kanca-kanca ron rono rene do manut karo ngarep kae kendang karo bonang. Oh. Terus iya. Peking kadang nyengeki. Piye? Teng teliling tet teliling tet teliling teng teliling. Iku ya kondo. Kondo piye? Nyajano tetel, ayo podo eling. Eling karo sapa? Eling karo sing kuwasa. Terus disaut karo kenong. Lah nek kenong. Tu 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 tu. Mulane aja dadi gento. Lah apike dadi apa? Maling utawa bajing. Halah dalah, malah nemen. Maksude totoki aja dadi gento tegese kuwi elenga karo sing kuwasa. Innal insana lil kafirina qabla taubatan wadah kula alal jainatu naim. Basa Arab. Sing kon ndolo piye cah iko? Basa Arab. Aja ngenyek lho, iki sendor iki wae lah sampean iki ra ngerti kondange kok. Lele iki raketan dagelan duwe guru. Wong aku ya duwe guru. Nggih lho jelas. Gus Miftah. Iya. Pak Mogol iki ya tau mondok ning gone Gus Baha. Lho iki ya duwe guru Gus. Gus Samsudin terkenal. Oh. Tenan. Wis saben sak uni-uni melah. Oleh golek guru kok elik kabeh. Nah, Samsudin iku malah hebat. Alah lho. Tae Samsudin iku malah nawani rokok terus. Lah kok iso? Samsudin. Oh iya. Mulane iya, Pak. Guru sing paling lomo kuwi ya Samsudin. Wah iya ya. Guru kok mutah-mutah sapa, Mang? Mutah-mutah untuk pucet to. Gus Mutah. Gus Miftah. Oh lah iya niku. Gus iki paling ora guru iki Gus Baha. Tegese Baha kuwi badan utawa apa wae sing bakal tumiba. Oh iya. Mulane dadi kabeh ngono kae kenong kuwi mune toto ki aja dadi gento. Wah ya apik. Masuk. Iya, Mas. Masuk. Lah terus sijana tunggale inal insan sae kala kon ngartekno. Jogos. Ya iku nantek kok iku. Angel iki. Innal insana lil kafirin. Irina taublatan. Ya aja melok-melok. Iya. Penggaweane nyerkel pensiunan ngono kae dandani. Aku urung wayahe metu ya. Metulah gak apa-apa wong ketoprak-toprak dhewe. Heh iki ape nang. Piye toh? Aku tak nang ngguri sik ning kene ae kok iso. Kancane aku iki lho ngrungokke dalile
Muhammad bismillah sendor alhamdulillah bapakku. Oh piye ana lil mudingo mut-mutan piye mau? Iya, wis diuntal lah le gak apa-apa. Tek mut tek apa. Iki lho dek mogol tak kandhanane. Kandhani wong gajah ndek ni. Lek teman iki. Dalem. Iya, ngkon ngartekno. Tak balenane ya. Wong sing ora percaya karo ngersaning Gusti Allah tegese wong gento utawa wong kafir. Iki ijek dicepaki swarga. Dalile tak unekne, muga-muga gak lali. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kancane Darsono gaya. Lho, De Darsono saiki dadi imam, imame keluarga. Tanggung jawab. Iya. Ora iso mangan mek utangan kaya aku. Iki lho piye? Innal insana lil kafirina qabla taubatan wadah kula alal jainatu naim. Anu le sawerane jupono. Inal, inal kuwi sak temene. Insana kabeh menungso. Lil kafirina wong-wong sing kafir tegese wong sing ora percaya ananing Gusti Allah. Qabla taubatan yen iceh gelem nyawer iki tak tutup nih. Gose tak tutup nih. Makasih. Para rolas iki tambah apa? Nemdil. Pelas. Aku tak para rolas. Ayo terus terus kadung disawer lho. Yo iku. Inal insana, inal sak temene, insana kuwi kabeh menungso. Lil kafirina, wong sing ora percaya ana ning Gusti Allah, kafir. Kafir, mergo kafirina ki wong kafir. Qabla taubatan yen ijeh gelem martobat. Alal jainatu naim insyaallah isih dicepaki swarga pangrantunan jainatu naim. Iku ayat piro, Pak? Kok mau takokno ayat? Iki gak ayat. Iki surat. Surat jadi, apa, Pak? Ayat karo surat iki beda, ngono lho. Nek ayat itu ndak boleh untuk permainan utawa dinggi pelecehan. Ngono. Tak lebok ning kene cah muda ilang lali aku. Kok sapa ngerti sing sisih urung ana tunggale. Dadi ngono, inama amalu biniat iki lho dek status ngamal kebecikan sarana niat. Aku yo iso dalil sawerah. Innallaha ma'asabirin wong sabar kekasih Gusti. Sawerah, Bos. Innallaha ma'asabirin iku gak wong sabar kekasih Gusti. Lha opo? Innallaha ma'asabirin iki Mbak Ina bojone Sobirin. Adalah. Dadi menungso urip kuwi mumpung ada. Ngene. Ngono. Aku iki jan percaya banget nek karo jenengan. Lah mulo iki pancen luar biasa. Ngelmumu, pasinaonmu. Iya, Bos. Ki jan luar biasa. Luar biasa wong aku kulino metu soale. Lah iso. Mulane ngopi mangger adoh. Insyaallah luar biasa nek ngopi ning omah berarti dalam biasa, lan biasa. Sing angel iki mangke sing nyawerme sapa dulurku lanang wong Rempelas. Dulurku anu Rempelas ta. Kira karepe Rempelas. Ngerti ya. Aja jlentrene. Aja. Urung-urung tau ditanggap wong Rempelas. Sapa ngerti? Ya wis ora usah aja. Iki tenan iki. Iya. Sesuk ae nek upamane wong Rempelas. Sesuk ae nek upamane tanggapan wong Rempelas kok lagi do dijlentrene. Apa to Rempelas iku? Nah ngono lho. Iki omongan tenanan aja. Iya, sapa ngerti sesuk ana wong nyunatno. Nah, delalah kok Mayu Manggolo isih iso dadi ditanggap wong Rempelas, engko terusan do dijlentrehno. Awal bukane Rempelas iku piye? Aja saiki. Kelarangan. Mendara ditanggap. Apa? Kelarangan. Iya. Neng bareng dulurku lanang emang tak jagongan, tak jelentrehno.
situasi dan kondisi ketoprak itu bagaimana. Yeah. Iso nampa ta, Lur? Sip. Oh, itu orang pengalaman. Jadi beliaunya juga wis kulino ndeleng streaming Wahyu Manggolo. Ndeleng streaming terus kahanane Wahyu Manggolo. Sip. Itu beliaunya sudah tahu betul. Ben diomong-omong larang yo ben. Zaman saiki iki nek dipotensi dhuwur, dipotensi yang lebih wajib didol larang. Pokoke apa-apa sing dhuwur mesti dol larang. Mbahku iki lho. Darahe dhuwur kok ora kena didol. Kowe omongan karo ya Allah Bapak, kowe dalilmu ya wis kontraksin bodreksin ngomong karo super tetran. Hati-hati. Malah ngene lho, aku darah tinggi. Ngene lho, aja ngrembug penyakit. Aja ngrembug penyakit. Jauhkan kita dari satu bentuk penyakit. Mergo apa? Paswote Wahyu Manggolo jeling ora? Eling apa? 1 2 3 4 5 6. Waduh, gak password Wahyu Manggolo. Password Wahyu Manggolo kok 1 2 3. Lah biasanya kayak kode wifi barang ini. Password takok bagus. Passwordnya. Lah wifi mah. Mak lo, jare ono. Passwordnya wifi net rangers. Aku tak Mbak Wah, passwordnya apa? Takok bagus. Lah kowe terus piye? Aku takok bagus-bagus yang ini. Takok bagus. Kowe iki gak bagus. Maksudnya iki lho, Mas, takok bagus iki tulisane takok bagus. Olehku takok wong 27. Iki ya kacau terus passwordku tak ganti ae sesuk. Mati go dolanan wong. Ganti kene lho. Katok emploratno. Dadi anggap takok, Bos, passwordnya apa? Katok emploratno. Nggo gedhe nyemploke katok. Untuk password Wahyu Manggolo, kita orang senang menolak susah. Jadi apapun jenisnya, setiap ada masalah pasti ada penyelesaian. Ono loro, ono obate. Ono loro, ono to. Ono tombo. Kita harus tetap happy, tetap senang. Sebab apa kok dianakno rumah sakit, sebab apa dianakno kuburan. Mergo anane rumah sakit mesti anane wong loro, sebab ana kuburan mesti ana wong mati. Kok malah tutuk kono? Duh, malah tutuk gandeng jenenge piye? Wong ki aja wedi mati, wedi karo Gusti. Ora kok perkara wedi matine. Nah, kowe wedi kok. Maksude iki kok gak nyambung iki lho. Lho, saiki apa delok? Pralon apa wesi? Lah nek mesti kabel setrum pedhot cembungen kowe. Nek wesi dilas. Nek pralon dilem. Maksude, password Wahyu Manggolo ki mau lo. Lah iya. Kita orang senang menolak susah. Dadi kita itu tetap happy, tetap senang. Lah sampean seneng ora? Seneng. Aku yo seneng. Kowe seneng ra? Setengah. Lah kok iso setengah piye? Kudune kowe iki tetep seneng, kowe bojo duwe, kowe bojo duwe. Malah kaporo limo lho. Nene lho piye jajan? Kata-kata iki yo ono sing ngartekno mangkelno wong lho, Bos. Maksudnya kita orang senang menolak susah iki tegese kowe seneng-seneng kok kancam do susah kok mbok umbarno. Malah ngene, kancane yo dipikirno. Kandhani. Lah kok kancane susah iki sing susah sapa? Juga. Ting kene wong telu lho, aku seneng kene seneng kowe muni serodok berarti kowe susah. Serodok. Lah iya, berarti rodok ana susahe. Ora ana senenge. Serodok mulya. Serodok mulya iki wis tarapane wis makrifat. Gayamu. Ngono lho dadi kita bahagia banget. Nah, mulane kanggo anakku lanang nggih Serian sing bengi iki. Sapa? Mas Rian. Sapa Mas? Mbak Diva. Suprianto. Mbak Diva kalau Mas Suprianto. Muhammad Suprianto. Nah, Sutrianto. Undang-undang aku kan Rian. Rianto. To. Nah, aku yo nyeluk Muhammad ngene sing karuan cetoga wedi tulisane. Pancen jeneng tanggung jawab tuh luar biasa ya, kaya sing mbok omongno iki. Iya. Pancen menungso urip ning alam dunia iki diwajibno berpasang-pasangan. Contoh kayak Mas Rianto. Rianto. Iki ra omah-omah berarti wis entuk pasangan. Nikah kok omah-omah.
Maksudnya nah, antar gini kah? Maksudnya di Mogolis untuk gandengan. Gandengan bendina ndekna. Baru kancane ini mlebu kantor yang gandengi kancane. Nikah iki bos. Lah iya. Kok omah-omah. Saiki nek mbok pikir wong nikah iki penting. Mbok aku mbok kon mikir kowe nikah lah opo. Pikir dhewe ah. Kok malah mbok kon mikir kowe nikah. Maksudnya iki ora kok aku sing tak kon mikir aku nikah ki ora. Lah wong nikah kuwi penting sebab iki. Mergo wong nikah iki bareng dipikir iki siji, siji mbuka dalane amal, amal nomor loro mbuka dalane bayi. Lho. Barokah. Lah iya. Kok bayi? Lah otek ora iku. Kemang ya bayi. Iki mas aku dek mogol tenanan ora mbok plesetno. Kok yo malah bayi neh. Tak takok. Uang iki nek wis nikah. Duwe bayi iki termasuk barokah, Bu. Ya barokah. Lah mulane ya termasuk amale bayi bareng buka kamar. Nek duweni bayi, duweni teges duweni barokah. Mergo bayi padha karo amal. Ngono ya. Kalau termasuk nek bayi iki gedhe dadi anak. Anak. Anak iki ya barokah ya. Barokah no. Sebabe wong duwe anak iki bakale iso nguatno wong rumah tangga, iso nguatno wong omah-omah. Nek duweni anak iso dadi padha karo oyot, dadi ora bakal pegatan. Aku kan ya ampun, bapakku sendir mitere ya ampun. Terusane kan ana sapa krasa rumangsa. Lho, kok ana krasa rumangsa? Nggih lho. Iki kan padha karo petunjuk, petunjuk utawa pituwah. Nah, ngono. Pancen wong omah-omah wajib duweni anak. Mergo anak padha karo nek nang wit-witan oyot. Awak. Awak iki wong tuwa loro. Oh. Nek wong tuwane loro gak enek oyote. Iki gampang rubuh. Dadi nek ngono iso ngebyak nganan, iso ngebyak ngiri, iso ngebyak nengen, iso ngarep, iso mengguri. Oh, dadi nek ngono anak ki penting. Penting. Mulane iso dadi oyote keluarga. Nek duweni anak ora bakal iso pegatan. Ya ancen ya bener deh. Ya bener-bener. Wong nek wis duwe anak, omah-omah duweni momongan iku ora gampang pegat. Contoh kaya bapakmu. Lho iya, aku duwe anak, anakmu akeh ora ngarah pegatan. Cocok. Mergo sing pegatan iki pakane karo mboke. Oga anake. Oga anake. Pakane karo mboke. Lah oyote kanggo apa? Kanggo nahan. Kanggo nahan supaya pakane mboke ben ora frustasi nek bar pegatan. Nadyan pegatan kaya apa nek bojo ilang bojone nek anak iki ya tetep anak. Ngono lho. Ngono lho. Kiki cacilek ngedomongi wong tuwa ngene. Jo ora. Kayak sesok sekolah lu melok ndagel bareng lah apa. Pak. Nyapai. Kono ketuane kok, Pak. Aku yo ketua nek padha. Lho, kono ketua toprak. Kowe ketua apa? Kerusuhan. Nek ra dipoer ya saya sukses selalu kan amin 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 dalane panggonane kacepakake kabeh nggih muga-muga tansah lumintu lumeber amin amin sedya amin bakal kasembadan alhamdulillah matur suwun wis dua kali berturut-turut nimbali Wahyu Manggala makku wis kandha nekakno mogol iki ora kok marai mlarat ning buktine marai cukup iki lho cukup entek bandane. Ora buktine. Lho iya nyatane iki. Lah iki ngendikane makne Rian iki ya kaya ngono. Mulane aku ditimbali meneh alhamdulillah. Alhamdulillah. Dong aku ya selamat, aku ya lancar, aku ya cukup dulurku maragini, bapake Mas Rian juga tansah selamat, pinaringan sehat. Kabeh pinaringana kecukupan. Amin. Apa wae iki kepenak wong iki nek cukup mal yo samubarang cukup. Cukup. Nyatane kaya bapak iki yo terbukti cukup ngingoni anak duwe gawe nanggap terus. Terus ping 6 iki yo nanggap terus nyatane yo cukup yo Pak yo. Cukup melarat. Lho, nek kowe. Yo aku nyatane nanggap iki ora enek wong buah. Lah perkarane apa? Aku ora tau buah. Aku ora tau buah yo. Ya nggih, kok iso. Nggih.
dengan izin kali bu burak ini dik wau saka bosmu Pak Dono isih pinarak rano kan Om Don. Om Dono oh sudah pulang si endi sida mau arep nyuwun lelagon Tresno Waranggono Tresno Waranggono wis entek dadine tak balekke meneh sawet aturan apa nggih aturan apa Pak kekei apa wong aku rene apa njaluk malah mbok kon ngekek-ngekeki aja wong kon njaluk terus aja duh kok aja iki lho aja jare kita orang senang menolak orang susah lah iya lah aku tolaken wis tak tolak ngene aja kok tapi balik nderekeki ngo sedekah sedekah burakini izin nggih ndek wau kula pun matur kalih Pak Mogol minangka wakile. Ya, mau wis ngomong. Nggih, ngiras pantes melanjutkan terus wonten apa tumplak onjen. Biasane sing bagian luaran kan wonten Ki Mbak. Terus imang Bu Ragini ya wis mpun nganu wakile Pak Sendur, mungkin aturke panjenengane Pak Mogol nggih. Iki tak baleni, tak aturno kalih Pak Mogol ujare jenengan sampun uwal. Napa utangi sampean sampun lunas tegese mpun mboten gadah utang melih sampun nimbali Wahyu Manggala insyaallah njing ben nek metenge anak wedok mantu wedok mesti bakal nekakno syukuran nanggap-nanggap Wahyu Manggala sing kandha sapa toprak jeruk ora wani rene dul kaduan jua, g? Spesial kangge Ibu Ragini adalah Bapak Rustam, karo anak lanang loro wedok lanang wedok. Sampun cekap sedaya kemawon. Kula badhe nimbal wonten Yogya wabila taufik wal hidayah. Wal ridha wal inayah. Aku iso kok kiai dulur. Karsake apa ya? Dulur remelas malah nyuwun lagu napa? Mas Armin. Bos Armit manut nggih. Tayupan dangdut campur sari napa mboten usah lah. Oga usah lah. Langsung mlebu ae jare. Malah penuh. Ora iku dilulu, ora digue-gue. Biasane Pak Rustam iki sunane Sri Wuning engko tayupan dikeki. Awan wau sampun. Bengi lan njaluki, Bos. Oga. Wong apa tumplak konjen yo Sri Wuning, iko dagelan yo Sri Wuning, mergo apale mok gendengi kutok. Iya, iya. Padha karo njaluk lakon toprak. Iya, sing penting ambeh bantah kalan. Iki rambokku. Lah yo kene sing mikir bingung. Lakon napa kok ambeh bantah kalah. Mbok ragini enek-enek ae ketoprak iku. So lakone penting Pak ambeh bantah kalahan. Judule apa? Judule cingkir ngratu. Iya ya, aturan. Nggih. Monggo. Campur sari ya Mas, campur sari. Campur sari, campur sari. Nek kaya aku karo Pak Mogol kan ndungakno Mas Muhammad, iya, Mas Rian karo Mbak Deva. Sapa Devi? Sapa Bu? Undang-undangane? Deva. Nggih, Mbak Deva kan nganggo omongan. Lah kowe kan pinter nyanyi, kowe ndungak-ndungakno nganggo tangisan. Walah, oh, alah songket. Mas jare pokoke nggo tangisan, maksude tangisan. Jarene anake kon manut wong tuwa. Ya aja angger-angger anut. Engko wong awan mah diundang sapa kowe mau? Anu, pikulan pendoso. Dah ya manut. Pikulan pendoso kan digenjong ronde anut, Bos. Jelas manut kok iso nganggo lagu, maksude ngono. Mau sunane Pak E menehi ular-ular nganggo lagu karo omongan karo donga. Lah wis didungakno, wis diwenehi ular-ular kalek lagune. Ngono. Iku sapa sing ngangguk ning pawon iku? Ora ana wong tukang adang kok. Ya wis pitutur kanggo wong omah-omah. Anu kae lho,
walang kekek ya lho. Iya pak, walang kekek ya lho. Apa? Walang kekek. Iya gak apa-apa. Walang kekek gue tutur. Duh iya lho, walang kekek, walang piwa wanita, lang iki waton malang kek, iki anggar dino dingkek ngkek. Iki tenan ta ora? Menawa kanca. Aku anggar gak. Iya iya, apa? Nggih. Dadi ati. Dadi ati. Ngagem bawa mboten? Mboten. Ngagem bawa napa mboten? Bawa. Dindingane. Dindingane. Gender-gender. Duh, perasaanku wis digenti gentonge. Kekarane wong akrami goleki sing kok lho iki piye ta jane ya ampun gak suka pak kandakno aja macem-macem karo pikulan pendosa macem-macem sesuk tak rabekno tenan yo bocah kok iso kandhane angel ora bisa ndas semang iki lho nek kene kok iso besok nek iki nek apa ngundang yo aja pikulan pendosa to pak sing rodok ketok sithik apik sithik lho iya wis kijing botok mencorot lho cung wah gak iso jambu kluthuk wah kok iso kok tekan kono mau piye to dik urung wayahe lho iki lha aku ndelok kono urung ana sing do persiapan oh karo ngenteni iku bongkrek ijeh dolanan kendang lah bayaran kak wong ora aku ngrasakno anak buahku iki bingung mangkat pisanan pokoknya entek tanggal pak tak jaluk kabeh lah pareng pol ngguri aja potong saiki ya nek rame ae iya iya klek bongkrek wonge teko pirang-pirang biasane nganggo kudung pink aku ngerasa sing paling nemen kerudung ireng aku ini sing nganti duh ya ya iya ban wong dhewean kok terus dadi turneh iku lho ban kok terus ora tau udun kalau nuku do mbayar ora helah mbah lho sik aku alambung iki wong e yo teko teko aku trene kira le mbayar iki ganep ora kok lah yo iku rupa anggar kaya bang mekar ya. Iya. Kita orang sedang menolak susah dadi nek anak anak buah ana sing ngebon wis boni ae. Seneng pokoke kudu seneng kowe. Kudu seneng kabeh. Guyang-guyu langsung tak telepon Pak Purnomo. Ayo potong dulu nanti mandi tak teleponkan dulurnya. Aselole. Ke kaya ayo kaya. Kekarane wong akrami tutupan tuturupo Kang Sarmin tuh prabi ini orang payung yang rempelas ya kan enggak tambah nih wabibar pindu. Iya iya pindu. Mulane rempelas pindu langsung diresiki mergo rempelas. Sesuk ae. Aman aman aman. Aman. Amon. Iki gending apa adat? Amon ati pawi. Kena pisan yen kau
ku arto wong jejuduan wong omah iki dudu bondo dunya sing dadi patokan sing dadi patokane ya kuwi rasa tresno kang sejati nganten sakloron mugi-mugi sakinah mawadah warohmah atut runtut nganti kaki-kaki lan nini-nini ngger gak gelem rukun tak antem kemudoran sa tutung gendak nangku. Angga, yuk. Hati-hati, sumangga. Lali ta. Suwe bangun tresno tutup pondo tutup rupo mo atine tapi tetaline kuyap rukun setio pepindane Yo, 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 yo,
jumlo sama lumpra Tersuun Bos Darsono. Matur nuwun. Ketoprak ngene kok. Dol murah iman-iman iki lho. Iya. Ora aku sing ngomong lho ya. Wis tak dol murah-murah lan ora mblas. Nggih. Wis gampang perkara iku, rega iso diatur. Wong ketoprak kena dikredit. Ketoprak dibayar kreditan wis ping pira? Iso koyok montor damar mancung cinu pejruning suka kudu eling lan waspada. Kita orang senang menolak susah. Alhamdulillah mergo jame jame takokno kok wis jam 3.10 menit. Nggih. Iya. Jam papa. Cuma takon iki rak lagi teko separo. Separo. Jek akeh. Iya cok wakil darahnya mergo di dokumen langsung karo RHS Ilham Production Haryo. Oke, matur nuwun. Oke, sembalut matur nuwun. Mbokku matur nuwun. Bahagia selalu. Amin, amin, amin. Mas Rianto, ayo ngetuke lakon monggo yuk.